Cekut tangan Pak Nwes langgi. Ayo. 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 Ora sido. Ora iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Kali ini ntar kita akan terbangin ini, guys. Garuda, guys. Karena ini angin badai, guys, ini. Kita coba aja, guys. Dan ntar kita kasih tantangan, guys, buat bocil-bocil, guys. Siapa yang bisa nurunin ketangkep tangan, guys, layangan ini akan aku kasih, guys. Karena kemarin bocil-bocil pada ini, guys. Mas, minta, guys. Mas, buatin layangan dong, mas. Gitu, guys. Jadi ini ntar saya kasih aja, guys. Asalkan bisa ketangkep tangan, guys. Woi, gue ngerokok, mas. Jangan sendara ngerokok. Rokok suruhan. Iki sing tak sing rundel endi? Ki mo wis nyerayo iki. Ndang ki shoot wis. Oke, shoot engko sing menang. Piye? Sing menang entek iki. Hah? Sing menang entek iki. Pekon. Aku gak menang mas iki. Iki ya, ini. Hah? Aku sing menang entek iki. Rung duwe aku. Tangkap tangan ae mas. Aku rung duwe. Aku tangkap tangan. Oh, angel. Gak iso. Eh, menang Salito, Ndang. Si menang kok Salito. Cekep apa cekel tangan kok kena cekel tangan Pak Noe. Ndang si cacat lu iki sut. Yo. Ning kene, ning kene sing anu le tantangane iki. Menang si medhewe Mas iki. Yo engko menang ngedukne sing riyane ra medhukne berarti Salito. Oh. Pinta aku. Hah? Menang. Ya berarti Ndang. Ya ngedukno, ngedukno. Apa iki ngire? Kok langsung pian iki? Ukulah, ben ditarik. Ukulah, lek. Larutan, ben cepat. Hah? Ini kan ini loh, ini loh. Rasanya ini loh. Ini kan ini loh. Nggak. Yura entuk loh. Anu nelele lur, nelele lur. Am kene ndi? Itu ndang dukel sik. Mas iki tegone mas iki. Hah? Ndang. Tegon. Oh jembulene tak dokne yo. Iya. Sing ndi? Iki. Yo kok cahyo. Yo cahyo tok kurang. Yo kok cahyo ra tangkep tangan yo wis. Yo. Kok meneh mas iki? Hah? Tah lu. Aku barang mesti kayak itu. Loh, kenapa bukan Mas Anggi? Oleh kok. Dolehne, oleh sih. Aku pinter golek. Anak kok. Dolehne, oleh. Elang ayang nangkat. Apo? Saman. Saman. Saman, opel. Saman. Medine. Kamu dulu, ay. Yuk. Wis dinamo. Sama dia, sama dia. Kamu sore telat, telat. Umur manggil yo. Kau manggil lagi kau isor. Rasir raiso. Eh, cekel tangan pen wes. Pun balik. Wah, tu lagi. Wah, lu telan ni kan? Pun bro. Aku ni dah aku ni. Ayo. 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 Oke. Nah. No. Gagal. Kesel apa ya mas Gi?
nyapa mau, meh cekel tangan nyapa mau. Enggak serah mau. Yo, sap. Pen wis langi. Ayo, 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 ora situ, ora iso, ora iso, tapi ya gue nyerah ora weh, iki lu re dan dilayangan dong ya, lu dilayangan weh ya. Tapi apa mungkin nanti? Ira nemu suwe edit, iki dondelan kabeh iki. Iki nyerah iki. Ya. Kok goreng merah belum balik nih? Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.